apa? Pamintaku. Nimas Sito Asih Atut runtut tansah reruntungan. Alon-alon iki ngemu donga kanggo penganten. Wis tuwek, Nduk. Lah iya. Operan nek kon alon-alon. Napase diwet-wet ya. Tak napas ta ngoper. Karane ya suwe gak ketemu. Tansah mulat Sido Asih Tuhu Indomimi lan mintuna bro. Eh, nganggo bro barangnya ga oleh. Gila. Kakung wekal. Aku tidak jadi wis tak semantani. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Sido Asih be. Pra wis yo wis ora usah nangis, bawa ngono kok ngondok-ondok rasane ngatimu lho, Kung. Ora ngondok-ondok. Mbah Putri iki ya wis ben, wis konek kono. Mbah Kakung. Eh, alah. Ngono ya kaya masaku arep nyambut gawe ana-ana wae Mbah Yuri. Aku kang setia satuku. Neneng kegiatan mbok aku di SMS gen teko. SMS? Ya engko di WA. Engko di WA saiki SMS iki ra tek iki.
aku gak iso WA, Mbak. Aku temu kanca-kanca. Kok kan ngajari Eka. Rumangsaku kok tambah beringas. Akeh harapane. Lepat tepi datan mokilas takri ya. Ana kene ngene ya Jan ya. Lah iya takon SMS mau lho Mbak. SMS mau ya. Dadi main bareng. Heeh, engko nganggo klambi ijo Pak Abang ngono kan. Gen krompak. Mugian tok berkahi.
Bolik ponoki mungkin udah ngeges. Aja kendilan susu susu. Aja kendilan cagak cagak. Aja kendilan cag cagak nih. Cagak aja kendilan. Pupu pupu.
matur sembah nuwun. Budhe kok enggak dihabiskan ki pripun? Yo. Kok ame-ame apik lalang kopo-kopo. Siang makan nasi kalau mana minum susu. Susu susu ibu rasanya kayak tebu. Susu sendang enak rasanya luar biasa. Susu nenek-nenek kedaluwarsa, Mas. Ayo Mas.
Oh,
Monggo Pak Di. Lah niki Pak Di badhe nyanyi kok. Loro asmara. Masuk. Kali senada niku santai. Masuk Mas. Nek kula kok. Dek, iki Nduk. Ya ora apa-apa. Monggo Pak Di. Kemutan boten? Lah padha. Wong ayu sing patramani Oh,
Darmo. Oh,
profesional musik. Ada kalian juga terapu dan streaming. Jangan
serta sesaran kalian senada. Ayo Mas Bagong, ojo SMS wae. Sosor pepe, sosor meri, salamu dewek mohon disor.
Oh,
Gur nyang buri wae to gong. Dalem. Lah nek mriki mengke nendang jenengan. Lah kene sik ngono gek. Mulane Mbak Ika iki sajake kaya gemes. Kaya kudu. Nek gemes niku mang cipel napa mang. Kaya kudu greget. Anu, mengkel nggih. Kaya kudu greget-greget. Pakde rumangsa kule. Lah jane aku nek ngulake wong ngene-ngene iki kaya engko tekan omah kayane ra yo tak bayu. Pemahamane piye yo nyojon ngono ra apa-apa. Yen ing tawang ana lintang ongmane Ratri limas ngenteni wulan dadari. Alhamdulillah. Matur suwun Pak. Ini togong aja lingguh wae kok nggih lho Pak. Sini. Jiwa mati
Allah.